Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Innallaha ma'alladzina amanu taqu walladzina muksibuna yukibunahum haqqu billahi wal khaitu alaika mahabbatan innahu likubil khairi lasadid amma ba'du. Salam tetepangan malih para kadang kinasih ingkang tansah kula tresnani. Mugi-mugi wonten ing kesempatan punika kula lan panjenengan sami tansah diparingi sehat walafiat mboten mawi alangan satunggaling punapa-punapa tansah pinaring ana rejeki kang kalal nggih kathah barokah fitini wa dunya ilal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Temriki kawula badhe medharake nggih punika babagan nirakati anak lewat puasa weton. Dadi ingkang mriki badhe kula wedharake nggih punika nirakati anak lewat puasa weton. Dadi masani anake pas wetone. Lah nirakati anak lewat puasa weton laku kasih sayang batin wong tuwa kanggo slamete lan suksese anak. Dadi teng mriki nirakati anak lewat puasa weton. Lah laku kasih sayang batin wong tuwa kanggo slamet lan suksese anak iku kadang kala kudune ya dipasani pas wetone iku mau upama wetone Jumat Wage ya dipasani Jumat Wage. Dadi teng mriki intine nggih punika makna nirakati anak. Ing pandangan Jawa anak iku dudu mung titipan lahir. Ananging uga titipan batin saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa ora mung nyukupi pangan, sandang lan papan, ananging uga kudu ngupaya pangayomane gaib kanggo anak. Jadi maknane nirakati anak nggih punika ing pandangan Jawa, anak iku dudu mung titipan lahir, ananging uga titipan batin saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah wong tuwa ora mung nyukupi pangan, sandang lan kelawan papan, ananging uga kudu ngupaya pangayomane kanggo anak. Lah puasa weton sing ditindakake wong tuwa kanggo anak diarani nirakati anak. Dadi lelaku ing dadi jembatan. Dadi lelaku iki dadi jembatan supaya energi welas asih wong tuwa bisa ngalir lan nguwatake benteng batine anak. Jadi puasa weton sing ditindakake wong tuwa kanggo anak diarani nirakati anak. Lah lelaku iki dadi jembatan supaya energi welas asihe wong tuwa bisa ngalir lan nguwatake benteng batine kanggo anake iku mau. Lah tujuane apa nirakati anak utawa masane anak pas dina weton kelahirane anake iku mau? Tujuane pengayoman saka bala, penyakit lan cilaka, kabegjan ing dalan rejeki lan masa depan. Pangestune leluhur supaya anak luwih gampang entuk pepadang budi pakete luhur kanggo watak lan tindak tanduke anak ku mau. Lah tujuane iku mau lapo tujuane wong tuwa masane anake pas dina kelahirane utawa pas wetone ya supaya pengayoman saka bala, penyakit lan cilaka, kabejan lan dalan rejeki lan masa depan saha pangestune leluhur supaya anak luwih gampang entuk pepadang. Iku tujuane poso weton utawa masane pas dina kelahirane anake. Lah wektu lan carane nirakati kepiye kanggo anak iku mau? Siji, wektu dilakoni ing dina weton anak utawa wektu dilakoni pas dina wetone pas kelahirane anak iku mau 3 dina sadurunge pas weton lan sakwise. Dadi nek iso iku mangupama anake lair Kemis Pon iku kudune Rebo Pahing Kemis Pon Jemah Wage 3 dina iku mau. Dadi padha karo diapit. Dadi pas wetone iku kudune ning tengah. Ingkang nomor loro yaiku sapa sing
poso utawa sing masane. Lah biasane wong tuwa, ibu utawa bapak utawa loro-lorone ya iso. Dadi sapa sing kudune masane ing wetone anak iku mau, dadi wong tuane loro, bapak ibuke utawa bapak sembuke ya iso bareng-bareng nirakati kanggo anake iku mau. Dadi anak ora kudu poso amarga ora kabeh bocah kuat laku prihatin iki. Dadi sing wajib masani pas kelahirane wetone anake yaiku mau wong tuane loro, lanang wedok, ibu atau bapak. Soale wong saiki ora bakal kuat tirakat sing jenenge poso ku mau. Lah nomor 3 yaiku cara lakune kepiye? Lakune ya disiram jamas nganggo banyu resik, bisa dicampur kencur utawa kembang. Dadi carane kene wis pas ku mau bar diprasani iku mang pas buka ya iku mang ditukokno kembang setamang jamasane terus didokok ning banyunan sing resik utawa ditamburi kencur ya kena utawa kembang. Nah iku mau siramane. Lah niat khusus kanggo anak kanthi rasa tulus lan pasrah, puasa miturut kemampuan. Mutih kena, ngrawat kena, utawa ngebleng kena. Dadi 3 dina iku mau upama weton Kemis Pon ya Rebo Pahing, Kemis Pon Jumat Wage. Sing Jumat Wage iku mau pas dina pungkasan utawa terakhir pas dina Jumat Wage iku mau nek iso ya ngebleng. Dadi sedina suwengi iku mang pati geni melek sedina suwengi kawit Jemuah nganti sesuk-esuk dina Setu. Dadi sedina suwengi iku mau nek iso ngebleng pasane. Nek iso utawa nek kuat. Lah poso mau kan nek diitung kan menurut kemampuane. Dadi poso mutih kena, ngrawat kena, utawa poso ngebleng kumawi ya kena. Dadi tinggal pilih poso mutih utawa ngrawat. Ngrawat iku ya mang di nek iso ninggal wedami jenenge ngrawat iku ya mantelo jagung niku sing diarani ngrawat. Nek mutih mangan sego karo umbenane banyu bening. Dadi semeti utawa dzikir tengah wengi nyebut jeneng anak nyuwun pangayomane marang Gusti. Dadi sakjerone poso iku mau 3 dina iku mau nek bengi nek kudune ya salat kajat utawa salat istiqoroh wis mbuh. Sing penting salat sunah iku mau nyenyuwun karo Allah Subhanahu wa taala muga-muga kanthi berkah barokahipun anggen kula poso anake kula dadosa putra ingkang saleh salihah birrul walidin bekti dhateng tiyang sepuh kekalih migunani tumrap bangsa saha agamanipun saha tansah pinaringana kamulyan utawa kanugrahan saking kersane panjenengan ya Allah ndungane ngono sakjerone poso iku mau 3 dina. Lah nek bab poso iku apa kabeh ubur ampene. Ubur ampene sajen utawa jenang abang putih sego golong kembang menyan minangka tandha syukur ora wajib ananging pepeling. Sesajene yaiku jenang abang putih utawa bubur abang putih sego golong kembang. Menyan iku kanggo wangen-wangen minangka tandha syukur ora wajib ananging pepeling kabeh kumang kanggo pepeling. Lah nggo apa iku mau kabeh makna sajen iku mau kanggo nirakati anak supaya anak duwe kanugrahan kamulyan tansah bekti karo wong tuwa saha migunani tumrap bangsa saha agamanipun nyuwunipun tujuane laku utawa poso iku mau. Lho makna sajen nirakati ku mau anak upama ditakoki wong ngono. Lah jeneng abang putih, abang perlondo semangat lan getih. Putih iku kesucian lan kawah lambange keseimbangan lahir batin. Dadi jeneng abang putih, abang yang bermakna semangat lan getih iku mau putih, getih putih. Semangat lan getih. Dadi ana putih iku kesucian lan kawah lambange keseimbangan lahir batin. Dadi
ana jeneng utawa bubur abang putih yaiku mang nek abang iku lambange semangat, nek putih iku mau kesucian lan kawah lambange keseimbangan lahir batine anak. Lah sego golong pengarep-arep supaya dalan anak tetep utuh, bulat lan selaras. Cara plambange utawa filosofine sego golong iku supaya pengarep-arepe wong tuwa supaya duwe dalan sing apik, utuh bulet utuh lan selaras ya kaya sego golong ku mau. Lah kembang setaman ku mau ibarate kanggo kebecikan sing sumebar supaya anak disenengi lan migunani tumrap wong akeh. Maknane kembang iku mau, lah kembang setaman iku mau kanggo kebecikan ibarate kanggo kebecikan utawa filosofine kanggo kebecikan sing sumebar supaya anak disenengi lan migunani tumrap wong akeh terutama migunani tumrap keluarga. Nah iku mau. Lah menyan iku perlambange apa? Menyan lambang panyambung rasa antarane wong tuwa leluhur lan Gusti. Menyan iku mau lambange yaku nyembung rasa antarane wong tuwa leluhur lan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah contoh-contoh niat nirakati anak siji niat umum kanggo keselamatan. Ingsun poso weton kanggo nirakati anak mugi tansah pinaringan selamat sehat lan ditebihake sangka balak. Dadi niate iku mang niat ingsun poso weton kanggo nirakati anakku mugi tansah pinaringan selamat sehat lan ditebihake sangka balak. Iku mau niate. Sing kepindho yaiku niat kanggo kabegjan rejeki. Upama nyuwune kanggo rejeki ya niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi tansah diparingi rejeki kang lancar berkah lan cukup kanggo uripe. Iku niate beda-beda upama kanggo keselamatan anak ya ku mau niate niat upama kanggo supayane anake rezekine lancar ya iku mau niat poso weton kanggo anakku mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah kanggo nguripi sakluwargane upama wis ndek keluarga. Sing ketelu niat kanggo ilmu lan kapinteran upama niate supaya ben cerdas niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi diparingi kecerdasan pikiran ketajaman budi lan pepadang kaweruh. Iku niate ngono nek kanggo ya ku mau supaya anake pikirane ben cerdas seumpama sekolah kok dedel diulang gurune ora ana sing nyantel ya ku mang wong tuwa kudu masani pas dina kelahirane utawa diapit upama kemis pon ya mang rebo paing kemis pon jemaah wage nek iso sing jemaah wage ku ngebleng sedina sungi poso tanpa turu melek pati geni. Ha iku mau sing kanggo kecerdasan. Nah, ana sing kepapat upama kanggo masa depan lan panguripan. Ya niate ya ngene nek genti ingsun poso, niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi Gusti buka dalan uripe, paring pepadang masa depane lan nglindungi saben langkahe. Ya upama niat sing kanggo masa depan lan panguripane anake ya niate iku mang niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala buka dalan uripe paring pepadang masa depane lan nglindungi saben langkahe. Iku mau niate nek kanggo ku mau kelancarno utawa supaya kebuka karezekiane. Sing nomor 5 yaiku niat kanggo watak lan budi pakerti. Ya dhewe niate niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi tansah pinaringan ati resik budi luhur lan tansah eling marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iku niat kanggo watak lan budi pakertine dhewe-dhewe. Sing nomor 5 iku mang niat ingsun poso weton kanggo anakku mugi tansah pinaringan ati sing resik budi kang luhur lan tansah eling marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah catatan penting niat iku gumantung pribadi. Saben wong tuwa bisa beda-beda menurut rasa batin lan kebutuhane anak. Dadi niat iku paling penting catatan bagi primbon kene. Dadi ora ana ukara baku
Sing utama ketulusan lan pasrah, bisa nganggo jasa, bisa nganggo basa Jawa, Indonesia utawa basa pribadi. Dadi niat utawa masane iku mau nganggo basa Indonesia kena, basa Jawa kena. Dadi Allah Subhanahu wa taala tetep reti. Nah, iku mang. Lah dudu mantra gaib niat mung jabatan rasa, kekuatan sejati ana ing ati wong tuwa sing tulus lan rindu ning Gusti. Dadi iku mau mantra utawa donga iku mang kok ora kok mantra gaib. Dadi niate mung kanggo jembatan rasa kekuatan sejati. Dadi rasa kekuatan sejati ana ing atine wong tuwa sing tulus lan rindu iku mau. Dadi mantra iku mau donga iku mau ora donga gaib. Dadi ketulusane wong tuwa anggenipun ndedonga nyuwun karo Allah Subhanahu wa taala muga-muga anak-anake iso duwe kamulyan kanugrahan lan iso migunani tumrap bangsa saha agamane. So sing paling penting yaiku iso bekti karo wong tuwa loro sak dulur-dulure iku sing baku. Ning kene ana pitutur luhur atau pituduh luhur tirakat iki ora kanggo ngganti kersane Gusti ananging kanggo nyucikake ati. Ati sing resik bakal luwih gampang nampa pengayomane lan kabegjane sangka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah tegese nirakati anak lewat poso weton iku laku spiritual sing ora mung ngresiki batin, sing ora mung ngresiki batine wong tuwa, ananging uga minangka wujud tresna lan tanggung jawabe rohani marang anak. Dadi ning kene ana pitutur luhur. Lah tirakat iku ora kanggo ganti kersane Allah Subhanahu wa taala ananging kanggo nyucikake ati sing resik bakal luwih gampang nampani pengayoman lan kabegjan. Tegese nirakati anak liwat poso weton iku laku spiritual sing ora mung ngresiki batine wong tuwa ananging uga minangka wujud tresna lan tanggung jawabe rohani marang anak iku mau. Tanggung jawabe wong tuwa marang anak seumpama anak duwe kerepotan utawa duwe pepetenge ati utawa pepetenge pikiran, wong tuwa kudune iso ngusadani utawa iso ngusahani supaya anak iki iso padhang lancar rezekine. Wong tuwa kudu iso buka ya ku mau pikirane supaya ampres saenipun dipasane iku mau poso wetone anake. Tujuan lan maksud iku mang wis tak terangno ana ing dhuwur. Niate ya wis ana kabeh, nganggo niat basa Jawa kena, basa Indonesia kena. Ha niku wau ingkang saged kawula aturaken wonten ing inggil. Kirang langkungipun kula pribadi nggih nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhah. Kula kinten ngalap cekap akhirul halam wa alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.